Sayur bayam seger-seger enak digawe urap wae iki. Mendina dijangan bening saiki iki digawe urap. Wis gak usah suwe-suwe diproses wae langsung. Disiapno manci isi banyu terus digodhog. Digodhog molak-malik ning dhuwur kompor. Banyune wis umup molak-malik. Sayur bayame langsung dijegurno. Wis kakean sayur bayame nganti gak sedeng pancine. Terus ditetel-tetel saithik ngono yo guys. Wis sayur bayame nek dilebokno kabeh langsung dielep-elepno karuan irus. Dadi ben mok kenek banyu kabeh ben mok iso mateng. Nah nek wis mateng ya dientas ngene iki. Wis mateng sayur bayame langsung disiapno bumbu urape. Lombok abang, lombok setan, brambang, bawang, kencur, ketumbar, terasi, godhong jeruk, uyah digo nglembutno ya guys. Terus diimboi penyedap rasa karuan diimboi gula saithik. Wis lembut wis lengkap kabeh bumbune langsung dicampuri kelapa parutan sing enom. Nek digawe urap iku klapane sing enom, nek sing tuwa gak enak. Terus diulek campur aduk kabeh ngantekan rata kabeh. Wis bar kulet kabeh langsung digongsong ning nggone lenga sing saithik. Nek wis ning wajane niki diwolak-walik ben rasane matenge rata kabeh ya guys. Dadi bedane rasane sambel urap nek dikukusno ambek digongsong ngene iki. Nek dikukusno rasane teles kaya ana banyune, tapi nek digongsong ngene iki garing. Ya rasane koyok dibakar nek digongsong ngene iki ya guys. Ngelak-walik terus nganti rupane rondok coklat-coklat ngono ku, coklat koyo ana gosong-gosong saithik. Tapi ora gosong iku jenenge guys. Lah nek wis mateng ngene iki, siap dienggo mangan sambele ya guys. Sambel ngene iki dipangan karo sego tok wis enak guys. Apa meneh sambel diurapno ning sayur bayam tambah enak mangane ngene iki ya guys.